Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa khusu ba'da ibadihi bil ta'ati wa ba'duhum bil isyan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ya nabiil ulumi wal hikam. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaula nafarin min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Al-ayah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, teman-teman para bapak ulama, wabil khusus Syekhul Kiram Romo Ki Haji Iksanuddin selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Falah Solo Saaturiah pun ingkang kita arep-arep barokah saha manfaat ilmunipun dumateng Ketua Yayasan Pondok Pesantren Darul Falah Solo Dadah sakeluarganipun ingkang kula hormati, dumateng sedaya kepengurusan dari Usmadin Darul Falah yang kami hormati, dan juga segenap ustadz yang ada di Madin Darul Falah yang kami hormati. Pertama, monggo kita sareng-sareng tansah mujuaken raos puji syukur dumateng saudara Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan lisan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalipun shalawat salam mugi katur kunjuk dumateng pimpinan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dhateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged nglaksanakaken syariat-syariatipun lan mugi-mugi kita sedaya tansah asam syafaatipun wiwit gesang wonten ing donya dumugi wonten ing akhirat. Amin Allahumma amin. Dumateng sedaya santri ingkang kula hormati, teng mriki wau dipun sebut kalian pembawa acara, kalian ketua kepala Madin. Teng mriki kula atas nami saking asatid. Asatid itu jamaah ustad. Jadi teng mriki kula atas nama saking Pak Imam mboten mawon nggih. Ingkang pertama matur nuwun dumateng sedaya kepanitiaan saking Usmadin, yang mana pada malam hari ini secara pribadi saya bisa bermuwajah kepada semua santri-santri yang ada di Pondok Pesantren Darul Falah ini. Mudah-mudahan dengan kita bersilaturahim senantiasa Allah memberikan panjang umur kepada kita, senantiasa memberi rezeki kepada kita, dan senantiasa diaku sebagai umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma amin. Dumateng para santri ingkang kula hormati, mungkin jenengan sing nggih sing enggal-enggal tekon sapa Pak Imam niku nggih. Saya sama podo karo sampean. Saya ngabdi dan juga luru ilmu podo karo sampean teng mriki riyin. Jadi kita
dengan adanya bertemu ini kita saling tukar pengalaman, saling memberikan masukan yang akhirnya kita nanti bisa ketemu, bisa kenal. Dengan kenal inilah mungkin nanti sampai petuk Pak Imam di jalan kita bertegur sapa gitu. Maksudnya kalau kan boten enten jam teng Pondok Putra sehingga kula niku boten apal. Kecuali sing riyen teng sekolah niku murid kula enten. Jadi kula ne Mas Dawud, Ismail niku, Mas Hamid, Dimas. Lah niku kenal teng kula. Kula ten riyen teng sekolah kepethuk kula. Nah, datang panjenengan sedaya ingkang dereng tepung teng kula mungkin teng dalan pethuk mboten kenal utawa wis pokoke Pak Kain. Nggih ta? Mulane kanthi kepethuk niki kita mengucapkan terima kasih kepada panitia Usmadin dengan tujuan saling silaturahim, saling mengenalkan. Dengan kenal, katanya kalau kita kenal pasti akan sayang. Kalau tidak kenal maka enggak sayang. Dan lagi puluh lo sampai akan tentu kangge perkenalan. Gitu. Sing pun lawas kadang-kadang kenal. Jadi pulau podo kalau sampean pulau tahun 89 saya berada di Grigi. Asli pulau Jember, ya. Jember tahun 88-89 pulau itu tamat Kingman Madrasah Aliyah Negeri Jember, terus berkelana merantau ke sana kemari dan akhirnya sampai di sini. Gitu. Saya merasa terima kasih. Saya itu kalau menceritakan itu, ini sebagai mana yang tadi disampaikan oleh Ketua Madin tadi, Kepala Madin. Jadi perjalanan inilah yang kita harus tahu. Kadang-kadang kita hanya tahunya sudah berhasilnya atau sudah mencapai puncak. Orang kalau aku ingin mengambil buah kelapa itu perjalanannya enggak enak moro ngerah enggak. Tukang ngisor meneh itu yo angel keplorot barang. Nah, pada tahun itu saya tuh tamat sekolah itu gak kepinginane pondok gitu. Gak kepinginane pondok. Saya itu berada di Surabaya. Ya, di Surabaya itu ada berapa bulan di sana. Jadi gelandangan. Jadi gelandangan. Pernah saya itu. Jadi orang kalau ingin mencapai kebahagiaan itu jangan hanya mencapai duniawi saja, tetapi setelah saya mempelajari perjalanan saya itu saya baru bisa merasakan hati saya. Tujuan saya di Surabaya kerja seperti itu, duit, lek mau nyekel duit kan gagah, kan ngoten. Masalah koncone mari sekolah itu podo lunga kabeh. Jadi kalau terpaksa di Surabaya, terus niku nek sakniki ning jembatan layang Wonokromo sing enten gambari jaran kula turune teng isor ini ya. Nah, ini sebagai gambaran, ya, sebagai gambaran perjalanan. Mungkin saged diambil hikmah. Pon, tenggerku perjalanan lama wis dadi tukang kocor-kocor napa niku kembang ning Surabaya. Wis gak penak, panas dibanding golek duit gak penak. Akhirnya saya pindah. Saya juga di bangunan wis bentang itu duit ae pegel di sana. Pegel. Ning bangunan tiba-tiba yo ora penak neh. Soro dikongkoni tok. Gak penak jadi buruh gitu. Dikongkoni tok. Pada waktu itu ongkosnya satu hari 8.500. Sedino tek sampai jam 4 sore. Itu 8.500 terakhir sampai 9.000 sedino tek. Kok rapenan neh urip iki. Niki perjalanan. Mengapa saya akhirnya ke pesantren itu? Ya. Wis, ini saya ceritakan ini biar sampai ini gak kepencut kalau urusan dunia. Saya tuh seperti itu dulunya. Kepencut konco, penak aja ning pondok rek apa-apa. Ning pondok yo apa sarungan. Ya itu pertama itu walaupun keluarga saya itu
juga pesantren, semuanya kakak saya juga di pesantren, adik saya di pesantren. Pertama seperti itu, ya. Wis suwi balik ke petuk koncone sekolah, gitu. Konco sekolah, orang kena HP, ya. Jadi gue kepethuk ngono tok. Saat ini kan hubungan kali HP. Akhirnya kalau wangsul ning Jember neh. Ning Jember iki koncone enek sing ning Kalimantan. Konco arek sekolah ya. Ning Kalimantan ning tambang batu bara. Penak akeh asile ning kono. Tenan to. Iso. Petuk riyo niku wangsul apene ning kepencut koncone. Pengen ning tambang batu bara. Ini sebagai perjalanan sampai iso bayang nih. Setelah itu golek surat. Jadi perjalanan ke Kalimantan itu korono konco ning kono wis enek sing duwe nggon gitu. Kowe tak korono tak melok aku lho, wis to. Tak golekne lowongan. Ini akhirnya kula golek surat keterangan kelakuan baik SKKB, surat perjalanan wis genep kabeh. Jenenge pamit wong tuwek. Lah niku kula ditangisi wong tuwek niku baru saya itu harus ke pesantren. Nggih. Jadi wis surat lengkap garek berangkat, sangu ditanggung. Tapi tiang sepah niku gak ngizini, tiang sepah setri. Ibu gak ngizini, mak gak ngizini. Wis le sing anu sampeyan sak pipine belajar ngaji. Jadi kula pada waktu niku nggih wis gede gitu. Wis tamat SMA ini kan cara wis usia 18 sampai 19. Gitu. 19 tahun. Walaupun biyen yo ngaji ning langgaran ning masjidan. Tapi kan mboten ngerti utawi iku. Ya, utawi iku blas. Saya sekolah ikut sekolah seperti budal. Jadi utawi iku niku urung ngerti. Ya, ngerti. Akhirnya ditangisi gak oleh. Pada waktu itu ada teman koncoku, ngoten gitu. Koncoku ke teng pondok mriki. Nggih, teng pondok mriki pas balik apene anu dijak ning pondok ning Banyuwangi. Akhirnya niku pas ajenge budal ning Banyuwangi. Niku sing rencana niku sakit. Gitu. Loro. Akhirnya nopo? Ya krono wis banyak budal sing kancane budal dhisik. Sing kanca loro niku kon ngeterne kula. Masih kula niku biyen keluyuran Banyuwangi iki walaupun belum ning pondok sering dolan ngoten nggih, dolan. Dadi ning Banyuwangi mulai 85, 84, 85, 86 itu sering dolan. Nggih. Dadi ning Banyuwangi tak terne ning Banyuwangi ning pondok aku roh, nek gur pondok ana kae roh. Akhirnya kula tugaken teng mriki. Terus akhirnya tengok, wah penak yang pondok aja kan. Jadi budal itu belum betul-betul kelambi gitu. Besok dikari gula ini kelambi gitu. Jadi ngurung ngeter netok. Tapi setelah dengar ini merasa itulah hidayah Allah. Gitu. Akhirnya tahun 89 saya di sini belajar mulai terada tengah bayi ini gue ditulisnya aku tahu ini ditulis ini dan lain sebagainya. Terus akhirnya saya sorokan. Mulai sampai pas sorokan itu tenanan. Itu sing paling mancep ilmune nggih menika sorokan. Aja sampai kula yang melayu gitu. Kan. Niku perjalanan kula. Jadi terus akhirnya nang pondok mriki niki dereng enten gitu. Masjid iki dereng enten tasik teng ler sedoyo. Jadi niki dereng enten teng lor lo belajar situ terus akhirnya pripun krono kula budal iki wis tuwek wis gedhe akhirnya kula niku gadah sing tak anggap ustaz kula niku kula nggih swarakan rada ngebut ngoten. Dadi abahe niku lek injing wonten subuh tapi lek teng ustaz sing dhuwur kula niku sak wayah-wayah pokoke nganggur. Dadi kula target bahasa wis ngerti sithik-sithik utawi iki iku ndelok magnen. Sampai ngerti magnen sing gandulan iki. Dadi awalu duwe gandulan, Safinah duwe gandulan, Taklim duwe
gandulan Islam Taufik duwe gandulan niku gawe maknane sadurunge setor. Gitu sadurunge setor diwapane wonten. Akhire kula niku target jenenge wis gedhe iki kudune awalmu niku kudu khatam sakmene dina. Dadi awalmu niku kula tempuh 15 hari, 20 hari khatam. Dadi nggih kena bae matur subuh lek lintune sak wayah-wayah. Jadi pas nganggur jago waktu sorokan. Niku kurang nopo, korona nopo. Usiane sampai alhamdulillah masih kecil-kecil duweni apa niku dipun dalam pesantren. Mugi-mugi niku sedaya mangke terus putra putri ingkang soleh-solihah. Nggih. Amin. Niku perjalanan pertama. Jadi bahasan wis suwi nah wis kae. Kalau diceritane kepengen. Jadi suwi kula niku berusaha gitu, berusaha iso nggih. Krana budale wis gedhe niku kan ngoten niku. Niku mboten kula tok, dene rencang kula ning Ponorogo, ning Trenggalek niku padha gedhe-gedhene tapi padha rung isone, gitu. Dadi rung isone. Piye enten sing ning Ponorogo niku Pak Abdurrahman niku termasuk gedhe dhewe. Wis kula sorokan teng mriku mawon. Sorokan mangkat. Ya wis sakmene. Niku enten sing pun pinter ning Ponorogo niku. Pak Abdurrahman almarhum Pak Dofir niku riyen Pak Imam Nawawi Ahmad niku kula soroki terus wis. Pak Anwaruddin riyen. Dadi sorokan ngebut. Terus kedadian sing sampai teng mriki niki nggih boten terencana riyen gitu. Mulane niki kanggo wawasan kula lan panjenengan sedaya supaya dados perjalanan ingkang kados ngoten niku wau kula terus mikir alhamdulillah aku biyen umpamane golek donya tok mungkin ya ora ngerti kados ngeten iki. Tapi bahasan mencari ilmu dengan tujuan benar-benar murih ridani Gusti Allah. Yus sakniki padha karo kancane, mam ya iso mam, gitu. Kancane numpak sepeda motor ra ketang elek ya numpak sepeda motor. Kancane duwe anak ya duwe. Anake sekolah mondok ya iso mondokne anak. Nah, niki nopo? Saged kita ambil pelajaran. Jadi santri lek ning pondok ketoke kaya meri napa meri grudu kan ngoten nggih kaya meri lek saniki kan termasuk penak mame wis enek ajange lek kula niku ajange godhong gedang nggih utawa lengser bareng ngoten menang-menangan sing kuat panas yo untuk akeh serangan tapi nek sing kula pertama nggih kalahan ora tau mangan ning anu pancen nyerang terus iki waduh kok garis tengah bareng kok diserang nggih dadi lek wis gak duwe perasaan wis nyerang garis kancane pengganti serang kita gak kuat panas yo kalah. Tapi suwi-suwi ya panas kuat gitu. Niki kados ngoten niku kados napa? Kaya meri paribasane. Tetapi dengan niatan yang ikhlas maka insya Allah kula lan panjenengan sedaya nggih bakal oleh barokah lan manfaate ilmu. Nggih. Mulane kathah pirang-pirang wong sing niku pinter utawa golek ilmu tapi ora oleh manfaat ilmu mungkin sing pertama kudune enten niat. Dadi wong golek ilmu ku niat. Sing pertama aku dipun niki langsung mawon ben mboten. Niat sing pertama nggih menika murih ridane Gusti Allah. Oleh ridane Gusti Allah. Lek Gusti Allah pun ridho kanthi oleh ridane tiyang sepah kalih mungkin ridane Gusti Allah yo bareng-bareng sartane ridane wong apa maneh jenengan sedaya gitu.
jenengan sedaya niku teng pondok kan wis oleh ridane wong tua sing budane tiyang sepat wis dijatah bulanane. Nek kula mboten. Dadi sak karepe dhewe, budal pokoke sangune cengkir. Napa cengkir? Kencenge pikir karo rodok di tengriku kanggo merang. Napa merang? Mereme arang-arang. Aja dilosne. Nggih, aja dilosne. Jadi lek pas tahajudan yo tangi, mboten ojo sampai dilosne bangkong. Ini. Mulih ridane Gusti Allah niku ateges napa? Sedaya niatan kula lan panjenengan sami ing dalem golek ilmu niku ngridani Gusti Allah krana Allah ora usah ben. Biasanya kan enek niatan ben. Nipun ben niku. Kalah golek ilmu niku pondok ben ini, ben ini, ben ini, ben ini. Tibane ora teko karo sing dibeni niku wae. Krana apa? Gak krana Allah. Jadi wis nek ning pondok niku wis balik dadi apa? Krana Allah wis. Jadi lek kolonial rene terus dadi Allah dadi wong sing dimanfaatne karo wong liya. Khairun nasi an'ahu anfa'hum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang dapat diambil manfaatnya oleh manusia yang lain. Manfaatnya bermacam-macam, itu bermacam-macam. Ini penting niat, sebab nopo niat itu jadi kunci keberhasilan kula lan panjenengan sedaya. Nopo? Sebab niat itu tadi tolak ukuripun kula jenengan sedaya. Niate apik ya dadi apik, lek niate elek ya dadi elek. Innamal a'malu bin wa innamal likulli imrin ma nawa. Tergantung teko niate kula jenengan sedaya. Gitu. Mulane lek kita ngugemi ngeten niki kadang-kadang sering kita niku memahami bila keberhasilan seseorang itu diantaranya adalah kuncinya orang yang berilmu. Ilmu itu jadi kunci. Mulane nek sampeyan maca taklim niku nggih pun ngaji taklim sedaya to nggih. Nggih, taklim ilmu taklim niku sama cekeli. Nek sik cilik tandur ilmu taklim, piye carane wong duweni wong belajar iso duweni ilmu sing manfaat itu bukan berarti kudu duwe murid enggak, kudu duwe santri enggak. Itu sebagian dari manfaat ilmu kita belajar ngajar sampai balik ke pondok iso ngajar nih, weni ilmu nih, itu termasuk salah satu ilmu yang bermanfaat. Di antaranya apa? Kalau kita ingin mendapatkan ilmu yang bermanfaat, ribut di antaranya. Yang pertama, lek belajar itu minimal rasa istiqomah, gitu, istiqomah. Nomor loro nih biasakan dalam keadaan suci. Lek teng kitab Tanbihul Muta'alim niku pripun? Ditolibil ilmi yang bagi ila hadara majlisal ilmi tatahurun kama fa'ala rubsasiya bila dibati faqat tohura wastia pujawakot. Jadi lek belajar itu diusahakan itu ojo dadakannya payah nih sing nggih. Jadi rubsasiya masuk pakaiannya kudu suci, misalkan suci dalam arti lahir, suci batin pun ditoto. Itu insya Allah salah satu penyebab mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Jadi sekedar mawon. Jadi ben kula jenengan sami iki gak usah cilik ati gitu. Usah cilik ati. Pak Imam yen yo padha sampeyan. Turu, nek kula turun niku biasanya paling teng makom mriko kula. Nggih.
tasik makom Mbah Nyai setunggal itu kula teng mriku sering dalu teng mriku kalih tiang galek ini kamar sudi tengah wengi tau kudanan ya belayu. Jadi kadang-kadang kula turune teng mriku wadane. Bukan ngedoi tahajud enggak, tetap di sana tahajud nanti. Kadang ya ini, kadang-kadang teng mriku tetep murih ben kangelan. Wong niku lek kangelan insyaallah ya bakal memperoleh penake. Jadi niatnya dulu Pak Guru tok ya niat kabeh niku nguzilah ben gak terlalu rumit karo kancane teman-teman gitu. Ngriko niku. Nah niki diantaranya niku. Jadi yang pertama niat tadi itu. Yang kedua niatnya apa? Setelah mulai dari Gusti Allah, yang kedua menghilangkan kebodohan min nafsihi au min sa'iril ju. Jadi ngilangi kebodohan di secara pribadi kita sendiri dan seker ini bila wong sing bodoh berarti bisa mengajarkan ilmu yang kita peroleh kepada orang lain. Artinya nopo? Sausi kita ngilangi sifat kebodohan diamalni. Jadi sing wis ilmu sing wis diterima awake dhewe wis dingerteni sedapat mungkin diamalni. Contohnya nopo ning kono syaratnya wong golek ilmu niku ben entuk ilmu sing manfaat diantarane yang bawi prayoga kanggone wong kang golek ilmu niku duweni ati wirai. Wirai ngreksa. Misale nek ning pondok iki kan gak oleh gosok sing gampang-gampang ae. Pamit biasa gosok. Iki barang subhat apa barang haram. Alah, wong ning kuno wis. Nah, ini ngukumi dhewe niki termasuk salah satu ilmu yang menyebabkan tidak bermanfaat. Jadi kudu duwe angger-anggeran dhewe, gak usah dongkang. Wis sabare sapa gak usah awake dhewe sing ngatur. Atine dhewe ditata. Wah, iki gak pas. Kok enek ning pawon enek sapa turane iki. Ora-ora disikat. Lah iki kan pripun? Niki kan sing nyebabne kurang barokah, kurang manfaate ilmu. Kuat amane, manfaat itu kan saged tegriku. Lah, sawise perjalanan ingkang kados mekaten kula teng mriki sampai sebagainya terus bisa memberikan ilmu saya walaupun sedikit nggih. Promone mau prono wis budale wis gede, ngajine ya cik belajar, sithik-sithik belajar, kula amalne gitu. Kula sering ngomong teng murid kula teng MI niku. Pak Imam biyen belajar ya gak ngerti, gak iso, tapi lek sampeyan insyaallah tenanan bahasa Arab niku gampang di pondok gitu. Walaupun biyen gak tahu sekolah bahasa Arab, tapi dengan di pesantren niku wis luar biasa ngalang-aling sing SPDI kadang-kadang gitu. Jadi lek nang pondok sampai kuliah ning pendidikan agama Islam gampil, enteng. Gitu, enteng apa meneh nahune sampai khatam Imriti sampai khatam Alfiyah insyaallah gampang. Wong sekolah kena target gelis ta nggih. Pak Imam sekolahnya wis terus mari nganu sekolah. Gitu. S1 gampang, sampai gak usah sekolah ini sekolah terus. Insyaallah tetap ada beasiswa yang dapat kita peroleh. Gitu. Gak usah kecil, gak usah bingung. Gitu. Sekolah itu sedilu, gitu. Nggih, sedilu. Jadi boten sok itu aku sok lek mari kok pondok dadi apa? Ya dadi wong, gitu. Lek dadi apa? Jadi ning tak omongin ning ngarep mau, nek ning pondok kaya meri, insyaallah kanthi dadi meri niki seneng banyu, sok nek wis gedhe dadi wong sing akeh manfaati teng lingkungan. Gitu. Amin Allahumma. Iki sing perlu kita bener-bener kita cekeli. Gitu. Sampeyan biasa turu teng gluntu. Gitu. Biasa kula nggih ngoten sami. Sak suwi-suwine ning pondok, sok sik suwi ning
omah, gak usah bingung. Seakan-akan kita terpisahkan dengan orang tua. Ketoknya nolongso, gitu. Ketoknya nolongso. Tetapi di balik itu nanti kita usaha beneran, maka benar-benar menjadi anak yang solehah, yang bisa membanggakan orang tuanya, yang bisa mendoakan kepada orang tuanya apabila orang tua kita sudah meninggal. Mulanya gak usah susah nih pondok nih. Urusan dunia sing ngatur Gusti Allah, mboten mawon. Jadi kan nanti nih kau cerita Nabi Sulaiman itu dikon milih karo Gusti Allah antara nih bondo kerajaan karo ilmu. Tapi napa Nabi Sulaiman milih ilmu. Dengan ilmu maka kerajaan bisa diraih, dengan ilmu kekayaan bisa diraih. Mulane wong niku lek pengin Islam apa niku bahagia di dunia jika harus dengan ilmu, ingin bahagia di akhirat dengan ilmu, dan apabila ingin bahagia kedua-duanya juga dengan ilmu. Jadi ilmu itu sebagai kunci. Lah ilmu yang bagaimana? Ya dengan cara seperti ini. Gitu. Kalau jenengan sampe kan petoke jan klubrak-klubruk sarungan gitu. Rono sarungan. Nggih kula nek rokan ning setayem golek watu niku rin, ya sarung niku sing digawe neh. Masane jaman iki dereng sekolahan mriki. Nggih. Dereng enten sekolah, ya dereng nek sanawi ya SMP apa meneh, SMK apa meneh. Dadi segur wis lek awan kadang-kadang ning sawah gitu. Jadi riyen niku lare santri ngriki niki lek sumriya panen iku padha duwe gabah nek ngedhok gitu. Kula niku riyen betul lari king Jember kaya lari sekawan. Iku ya padha ora duwe apa-apa ning omah. Pokoke melok kok aku mangan ya mangan. Ngoten niku tok. Di kula beto teng mriki wis ngedhok sawah ngoten niku. Ken nek panen duwe beras dititipne teng ngene bitin nika, lor nika. Iki pirang kintal niku dijibuki 10 kilo sampai sok entek ya golek neh ngoten surga golek. Mulane sampai sak niki niku monggo kita syukuri alhamdulillah rabbil alamin. Dene menapa kula lan panjenengan sami ing dalem bibinawu iki didukung kali tiyang sepahe kanthi sae, monggo kita yang belajar di sini dengan sungguh-sungguh tenanan. Aja sampai gur diobrak-obrak karo penguruse, diobrak karo keamanane, bahkan nek sing ilang barang iki. Gitu. Golek ning ndi bapake ngirim anake renek. Nah, sing disalahne sapa di keamanane? Waduh, keamanan iki yo menungso, keamanan yo pengen ngaji, gak ngurusi sampean tok. Keamanan iki yo pengen ngaji, yo padha adohe pengen belajar. Mari kita saling menjaga, nggih. Dadi nek yo kek biyen jenenge sing ngono kuwi yo enek. Zaman Pak Imam biyen yo enek sing muncul ngono kuwi enek. Pengen juga ini campur, tapi kita mau berpikir sendiri. Keamanan ini yo menungso, keamanan ini yo santri, keamanan ini yo pengen ngaji sampai kuti song joko. Insya Allah, sampai taat manut karo aturan pesantren besok jadi wong sing kono bener-bener wong sing manfaat. Kita ini mau manfaat, yes, bener-bener dipahami itu. Jadi lek wong kok ning pondoke ge usi le, sok balik dilane yo usi le ya masyarakat iki. Wis yo alumni ten kuwi, alumni Darul Falah. Angkatane sapa? Angkatane Pak Imam. Aduh. Bayane omah ning pondoke ning ngono kuwi lho. Kecekel mblek metok. Dilane desa genten acarane. Nggih lek jaman kula niku senengane video nggih. Sijen rungane ndelok video enek tiyang dadah niku ndelok video. Video niku cara sakniki wis napa? CD wis film TV, kan video, ndelok video metu dan sebagainya. Nah ini bener-bener niki
aturan-aturan yang ada di pesantren, ada konon undang-undang, tujuannya tidak lain adalah untuk mendidik anak-anak santri, khususnya menjadi santri yang taat, menjadi santri yang benar-benar bisa melaksanakan aturan, sehingga tentriku benar-benar besok nek wis bali kabeh dadi wong sing luwih manfaati tumrap pribadine lan uga manfaati dhateng lingkungane. Kraten gelem ora gelem jenengan niku dinteni teng lingkungan sapa iki? Iki mondok esuk nek balik diarep-arep janjane. Ya nek ndi ae wis manggone ning ndi niku pasti pulang dari pesantren itu manfaat banget ning bisa. Mulanya kalau ada kegiatan di pesantren manfaatkan. Sing pidato yo dipidato, yo belajar, ya kan? Sing berjanji, al berjanji yo belajar berjanji, kabeh dipelajari. Sok ning omah niku enten gunane. Dari pesantren. Khususnya di Darul Falah ini. Jadi Darul Falah itu ketoke ya ini ki, gitu. Tetapi keluaran dari pondok pesantren Darul Falah itu di desa itu, di mana saja dia tinggal itu banyak yang dibutuhkan atau bisa apa istilah mengembangkan di lingkungannya masing-masing. Niku kula gasing kula mau niku ten mriki kula jak. Niku anake rondo ge yo ora ndek apa-apa, pengin ning pondok. Kula jak, saya pokoke melok sok nek mangan aku mangan awakmu mangan. Niki sakniki teng Sumatera. Niku sering anu napa niku ngebel kula. Teng mriku digekne masjid karo lingkungan iki aku gak iso wis sak ngerti niku diamalne saiki penak. Niku sering dan ngebel. Ah iki piye maksude iki karena sering. Dan niku padahal niku ning kene lho tak tenanan gereja-gereja. Tapi alhamdulillah ada manfaatnya. Mulane sampean niku harus bener-bener mumpung di pesantren. Mumpung di pesantren. Gak suwi di pesantren ini. Gitu, gak suwiane omah. Jadi kalau memang tidak ada kepentingan yang luar biasa di rumah, diusahakan jadi yang istiqomah. Jadi kudu sabar. Wong di pondok niku kuncine berhasil diantaranya juga harus sabar kan enak macam-macam. Sabar ala musibah, sabar ala taat, sabar ala nikmat. Niku kudu sabar. Soalnya nek boten sabar iki kadang balik kerek gowo kancane akhirnya moh ning pondok enten apa mboten ngoten. Ya balik, pesan balik ke pondok kancane gesah-gesah akhirnya gak gelem budal. Niki jenenge gak sabar. Dipameri kancane nyapu ning pondok barang. Aku pengen nek omah dolanan HP bebas. Kelihatannya bahagia di hari ini, tetapi sebenarnya adalah membakar di hari yang akan datang. Jadi kudu sabar, gak dolanan HP di pesantren gak oleh bawa HP, gak usah bingung. HP sok tahun sing sampean balik luwih nyarneh. Gitu. Nah, luwih nyarneh model yo nyarneh tunggalane, gak usah bingung-bingung. Gitu. Ngukur HP. Manu Pak pengen luwih sok ae. Saiki belajar dan terus belajar. Ini kunci kita menjadi orang yang berhasil. Gitu. Kalau niku nggih mboten nyangka akhire iso ngamali ilmu rakitan saiki memang itu ego saiki. Tapi insyaallah nek saiki diamalne insyaallah bakale yo akeh. Nggih nanti kula niku tahun 90 almarhumi pangat Tasik Sugeng kula sowan ten mriku. Kula niku kon ewang-ewang mulang. Nek kula niku nggih rumangsa urung iso. Akhire nek ngomong gur ngene, uripono barang sing wis ana. Mongko bakal ana barang kang ora
ana. Wis kono balik. Aduh. Urip ana barang sing wis ana, mongko bakal ana barang sing ora ana. Niku basa Jawa. Bahasa terus wis ngaji teng Ihya niku enten tibane niku. Tapi bahasa Arab. Hadis Kanjeng Nabi. Oh niki. Masih kula tiang kali niku. Dadi kula kalih rencang kula dari Sulawesi niku sowan mriku. Karena rencang kula Sulawesi itu teng Sulawesi mriku. Ora ngerti apa-apa gek tamatan SMP. Pengrikone itu nopo nggih istilah itu kan teng KUA teng Kendari. Akhirnya rene piye ya mriko ke ijazah ngerti anu ra iso ngene kok sareng-sareng mriko nggih timo pripun sing wis ana padha karo wong wis berjuang wis ngadepi musuh kok melayu gak oleh adepi dengan segenap apa yang kita miliki. Carane piye yo golek senjata. Golek senjata itu golek buku tuku barang ngoten niku, gitu. Niki golek senjata. Artinya nopo getun sampai mumpung sik ning pesantren gunakan dengan sebaik-baiknya. Pak Imam ya duduk getun mbiyen, gak tenanan prono gede budane, gitu. Niki sebagai awasan kula lan panjenengan sedaya karena segala sesuatu berhasil itu karena dengan ta'allam fa innal ilma zainun li'ah ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa ilmanun li kulli wa kun mustaqul ziyadatan minal ilmi wasbah fil bukhuril tafaqqah lul qaidi. Ta'alam, belajar dan belajar dengan belajar karena ilmu itu menjadi pepaes ini apa? Hiasan. Orang yang punya ilmu dimanapun kamu berada, di mana saja kamu berada pasti akan dicari. Ta'alam fa'inal ilma zainun li ahli ilmu itu punya pepaes kemarin apa? Ilmu. Mulane teng pondok niku bener-bener kudu difahami, ditenani. Ojo sampai gereja-gereja esuk getun. Gitu. Wah, getun biar ora tenanan. Nuwenten sak rencangan itu. Oh ya aku biyen mboten ngoyar koyo kancane dolan-dolan getun bahasa saiki. Mulane gak ono getun iku ning mesti getun ning mburi. Mulane ben gak getun kula mau sakniki sampeyan ben gak getun. Gitu. Tenanan insyaallah nggih nek teng tembe wingking kula lan panjenengan sedaya saged ngrasakaken. Mulane Kanjeng Nabi ngendikaken hayatul fata wallahu bil ilmi wat tuqa. Yakti uripe pemuda niku kudu dibarengi kelawan ilmu lan fa'idza lam takuna la tibaru lidati. Apabila seorang pemuda tidak ada ilmu dan tidak ada takwa, maka pemuda itu tidak ada artinya. Pemuda yang tidak ada artinya. Makanya saya ingin memulai ning pesantren gunakan dengan sebaik-baiknya. Karena sesungguhnya orang yang berilmu itu di mana saja berada pasti akan dicari. Ya, pasti dicari. Karena diarani al-ilmu nurun, ilmu itu bercahaya. Gak usah, aku loh wong pinter, gak usah. Ngelek panjenengan wis digoleki dhewe. Jadi hukumannya dari pesantren itu harus serbaguna, gitu, serbaguna. Jadi serbaguna itu digunakan di mana saja, waktu kapan saja kita bisa digunakan. Ini perlu kita sampaikan biar kita itu bener-bener yang pondok ini sing tenanan, taat karo aturan. Kita menjadi anak yang mirai, anak yang bisa menjaga. Insya Allah ing tembe kula lan panjenengan sami dadi wong sing bisa dianggap manfaat kalau tiyang sanes. Karena karo nasi anfa'uhum linnas. Ya. Terus yang kedua ini berkaitan dengan saya dengan tadi ketua alumni, alhamdulillah kula wis
kemarin mengundurkan diri, artinya dibentuk lagi kan Pak Gasih di Pasrai Krono dari program-program alumni mengadakan pertemuan rutin dan juga insya Allah itu terenggalek tahun 2020 tapi gagal akibat mas corona ya. Terus niki pun hubungan malih mriko tetapi kok kondisinya kok sih gelem minggat corona nih. Makanya niki mudah-mudahan kita berdoa bersama yang khususnya di pesantren tetap jaga kesehatan ya. Wis kita ikhtiar wis terus tawakal. Jadi ikhtiar wis kita di pripun ikhtiar secara protokol kesehatan, tapi kita tetap tawakal kepada Allah. Mudah-mudahan kita semuanya dijauhkan dari musibah, bala dan penyakit. Mari di sini saya atas nama dari alumni, mari kita besok kalau sudah pulang ke rumah sendiri tetap kita ikat persaudaraan kita sambung silaturahim kita sambung silaturahim kita dengan Romo ini. Ya ojo sampai mutus. Ya, ojo sampai mutus. Tetap sambung ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Mari kita doa bersama, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Ala hadiyah wa ala kulli nabiyyin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina habibina wa safina wa tukhina wa maulana Muhammad sayyidina walina wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabil rasul alhamdulillah alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa mazidan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika. Allahumma ij'al auladana wa auladatina wa talamidina wa talamidatina min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli tuqa wa ahli wa akhlaqul karimah wal mubarakah wa khalimah wa la taj'al wa iyyahum min ahli syarri wa dhair wa sabra ya rabbal famnaha Sulaiman wa qulan ataina hukma wa ilma wa syakharna ma daudal jibala sabihna wa tawakkalna fa'ilin ya hayy ya qayyum ya rabbal musyawarun wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akrimni bi sur'atil fahmi warzuqni hikmati wa shibah dhihni wal aqla wal hilma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana fataqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mekaten nggih sampeyan saking kula disambutan mawon dadi menawi ingkang kula matur kirang nyataki dhateng manah panjenengan sedaya kula secara pribadi nyuwun gunung samudra pangaksami sakatah-katahipun. Nggih sing terakhir lek petuk teng dalan samang sapa. Masane kula niku kepethuk jenengan niku roh tapi kadang-kadang jenenge mboten ngertos kae Darul Falah. Niku ngerti kadang-kadang tapi jenenge kadang-kadang gak paham. Masalahnya kalau kan teng Pondok Putri gitu, dari ulang itu teng Pondok Putri. Jadi buatan apa kadang-kadang. Ini lek petuk sawahnya jadi sopo Pak Imam ya. Terus sambung tersane jadi seduluran jadi seduluran dunya dumugi seduluran akhir. Pun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.